senyatane kela golek manamu dewe pari aku ketemu sedulur Suriname iso nyanyi Jawa kesuwen. Dino iki tanggal 31 Juli aku nyanyi neng Jawa Festa. Dino 31 Juli kuwi dino sing penting banget kanggo wong Jawa sing ning Suriname amarga dino kuwi dino prei nasional sing ning kono dinggo memperingati sasi suro. Enek liyane sing teko ning kono, enek wong India, enek wong kulit putih, enek wong kulit ireng, pokoke warna-warna ning kono kuwi ora wong Jawa tok sing teko, ananging akeh tenan. Sugeng sonten sedulur-sedulurku sedaya, nyuwun pangestunipun. Iki wis jam 4 sore wayah Suriname, aku arep budal ning Ovan Clip Headspleen. Sadurunge matur sembah nuwun kagem Krama Group, Pak Humphrey, Mama Diana, Mbak Sayen, Mas Ricardo, matur sembah nuwun wis ngundang aku mrene. Pokoke matur sembah nuwun kanggo dulur-dulur kabeh sing Suriname. Sugeng wengi para sedulur Suriname sing ning kene. Aku bungah tenan iso tekan kene. Sadurunge nyanyi aku arep ngucap matur nuwun kanggo Mama Diana, Papa Humphrey, Mbak Sayen, Mas Ricardo, Krama Group sing wis nggawa aku teko kene. Matur suwun, ayo padha nyanyi kabeh ning kene. Ayo. Jawa Band. Monggo. Wis nasibe kudu koyo ngene. Duwe bojo ora tau kabeh.
ngobati kangene karo almarhum Mas Didi Kempot. Ya.
Jawa Band. Suan-suan. Monggo. Jauh